dadak suwanu sing kanggo koyan. Ono kan gaten napa? Ngaturake katiwasan Sri Prabu. Diwasi ngono, Ing wekdal sak menika negari Majapahit kinepung wakul untu budaya makam kalian prajurit Keling Kadiri ingkang dipun pandegani Dipati Girindrawardhana. tanggung jawab. Sedaya para prajurit tupes tapis kang tanpa tilas mungsuh kalih Dipati Keling Kadiri. Sinun Prabu, Apa cukup sampai ini tinggalin itu lho pratelane Pringgo Bito Raja Majapahit wis kinepung waktu wong-wong soing Keling Kadiri kan wis langsung Sinun Prabu. Sinangsa kados ngaten ampun malih ing waten. Awit kula pitados lan sedaya kegiatan prajurit ing Majapahit. Retno sari mawat Inji paring dawuh kula sinten. ben prihatin supaya kalih sandikala Praja Inji sinun. Dikoneko Jawuh katimbalan. ingsun pribadi nyalirani ngadepi kangep Joco lantaran kau karo wong-wong sing Keling Kadiri. Girindrawardhana. Ratu Girindrawardhana. Kertabumi kalah kon endang Prabu Majapahit. Kowe ora iso ninggalke prajane. Jalaran ketok. Nek Brawijaya wis ngatesno lawan kowe, Girindrawardhana. Ya dene kok aturmu kaya ngono. Dene ora nyatane Brawijaya mlayu ning kowe ditinggal. Sinun Prabu ora kok mlayu dhewean ra lumrah. Nanging diderekke kabeh prajurit ampun nggawa prajurit ing Majapahit. Iki ana tetembungan bedah praja Bandaraja boyong ane wanita. Nah, mongko sing dadi boyongane ora ana liya mung sliramu. Girindrawardhana. Piye? Umpama arep jeki ing kraton Majapahit kabeh tak tulungke. Nanging aku ben sumusulan gawahku. Lho kok penak temen ya teh. Wis ora sah kakang wus. Kabeh para prajurit ing Keling Kadiri kabeh. Kowe pinangka dadi pasken. Kumplange negara Majapahit sing duweni panguwasa ora ana liya mung aku. Menika laras. Nah, Amung panjenengan. mula ing papan kene aku jejuluk Brawijaya Girindrawardhana. Kadang mundi Kepareng pastur Sinur Prabu. Ing wekdal sak menika garwa panjenengan Ratu Gorawati kapikut kalih Dipati Girindrawardhana. Jawuh katimbalan. ingsun tuh welas asih
penjaramu. Awet sedaya para prajurit ing Majapahit ing wekdal sapunika sampun pupes-tapes tanpa tiwas. Kula tansah setya kaliyan panjenengan sinten wonten ing kula suwun Prabu. Dari lahir-lahir Gunung Lawu. Ingsun nedha mapan ing Gunung Lawu utawa Gunung Lain. Ora bakal bali yen untuk mergo. Menawi menika pamanggipun sipun Prabu, namung kula nderekaken setya paten panjenengan. Moga njagi keselamatan panjenengan. Semono gedene gonmu pikanteake wareng. Sawangan nek dipen sami loro kang gedile. Terto kakuwene. Sebo senenge. Gak cukup. Den melu rangkat Nuwun, ampun kesanget tenangganipun menggalih kalih Rayu Goropati. Menawi to panjenengan kesanget tenangganipun menggalih, mangke mundhak areng para sipun anggi panjenengan sawa Panjenengan ingkang ampun kula lan kadang kula tansah setya kowe nulat lakase kakangmu jeroan. Ambak aku pikir kempong perut jambul wae. Kowe nulat bareng suno ra beda-beda. kula ingkang sowan Simon. Yo kene randak gonmu gak ing Gunung Lawu. Nyadong duka ingkang kathah sinuwun menawi anggen kula sowan menika randhak jalaran nembe kemawon kula jagi wonten ereng-erengipun Regi Lawu nanging sak sampunipun menika wonten rawuhipun Kadang Pangeran Buntara Buntara kadangku munggah Gunung Lawu. Kowe Buntara. Aku saklima mireng aturing Singayuda. Yen kadang ingsun Buntara tumapak ing Gunung Lawu, kaya-kaya wong tantun ngenteni tumeste sing budal mong. Bareng aku nyari pribadi, kowe salen busana beda karo Majapahit. Apa kowe budal Gunung Lawu? Kangmas Prabu Burjo. Katuran pirsa. Menawi kula sampun ngrasuk agama Islam. Rasa Islam. Amdar kemarin kau kamu. Kowe gampang temen lukar kagunganmu, budayamu. Kowe kapilu para wong-wong ing mapan Glagah Walu. Satawa kepencut ninggalke agem-ageman. Kangmas Prabu Burjo. Jalaran kula sampun manut dhateng budayanipun Anggegasa. Napa kowe munggah Gunung Lawu? Katuran pirsa Kangmas Prabu Burjo. Ana
Kekom Binto Kaporo Angger Kasan pribadi ingkang madhep para duka kanthi jimat asma Adipati Nata Praja. Nata Praja. Nek jeneng dadi to ngadeg ana sing dadekke. Ana sing gedhe. Leres Kumalungkung Kasan tali bumi Gagawati. Adeg loro dipo kanthi jejuluk Nata Praja. Sapa? dewaning kula ing Binto. Baleni sapa? Dewaning kula ing Binto. Dewaning ulama. Ora beda karo kowe. Kena glembok alus para wali. Sapa wali? Wali kae wong ngene. Wali ke wong bengkarani. Yen teko sedekku mari keluwih praja-praja kae kepensian aku. Rene ingsun pinare Brogo Binoto. Welas asih pring samani manus tak pene. Ning tibae padha para wali lan sunah. Wong dulung ning ngendheh lumbu. Yen lu sing gamat disinggir. Ora betul kowe kuwi. Kangmas Prabu Gursu. Ageng pangkat saminipun menawi wonten kalepatanipun dumateng Angger Nata Praja Angger Kasan. Kangmas nek negake mujupet sampun butuh kepanggiripun Angger Nata Praja. Mugi kersa Kangmas Prabu Wijaya kondha makempal ing Bintoro. Aku suwe kumul karo Kasan. Nek ngono kowe dadi gedhi bal Kasan. Kasan ke ponakmu, yo anakmu, Kasan. Kowe wani karo kangamu. Ingsun ning wedi karo Kasan. Ya, Boten Kangmas. tapi kowe dadi duka. Kula nggih mandhaten kawilujengan panjenengan. Lho nek Kasan ki seneng karo bapake ya ingsun. Nyari-nyari tidak pribadi. Kaya ngopo ya Sudana. Jere payo lek dunung lawu aku dune ngono. Dadak kanggo kowe. Kula pinangka bakal waktupun. Kasan dia ora ngerti kebencian iki. Kasan dia sawat kanggo kembang ning piwase kanggo patah. Ngrepati suara hatiku. Teko ning Praja kae rene kae sempalane daging kulit. Sing tak trimake karo Adipati Palembang. Ayo damai. Dewasane transport. Tawi bumi Gagawati ning Sumangke. Mbok iya ora ketembung saklima. Lho kok karo iso. Mergo kaselak barang kamelok susu marai gawula. Kabeh para wali adol wicara mlendokke wetene. Aku kowe. Ambene kamu nek kok Mugi kersa Kangmas Prabu Wijaya. Kula dherekaken alsa kondur ing Bintoro. jak bali Bintoro sugih banget. Nuwun sewu jenengan. Sampeyan nggih ngoten. Pun cetha sinuwun Prabu Brawijaya. Paring kalipun Raden Kasan. Lho kok malah wani-wanine ngadeg Nata Praja wonten ing Bintoro niku. Sampeyan malah nyalahke sinuwun Prabu Brawijaya kan sowan teng Bintoro. Lho jenenge wong lho kok teko ning gone anak niku ora mboten ngaji. Aja kleru ing panampa lan panggung. Tenane gedhe rasa tresnane Angger Kasan marang Sinuwun Prabu Brawijaya. Senajan to mung aku pinangka bakal wakili. Nuwun sewu. Nek cetha tresna tartamtu Kasan sowan ana ing Gunung Lawu pinanggih kalih Sinuwun Prabu Brawijaya. Mboten utusan sampean. Wes sakniki kangen sampean. Sampeyan iku teng Margi Lawu napa wasu teng Bintoro? Yen to aku mbuki marang kandhamu ora tinemu ing nalar jalaran
Sedekku amari kelu aku sowan ana ing Gunung Lawu ketemu kelawan Sunan Prabu Braja. Iki tenan-tenan aku tresno lah itu musuh batin marang Sunan Prabu Braja. Yen isih kurang percaya, aku ora bakal tumuli bali ana ing Bintara yen durung bebarengan kelawan Sunan Prabu Braja. Ganggu gawe karo aku iki kok Bintara. Kok malah mapan ning Gunung Lawu. Gondo donya ora tiba Bintara. Gawe akal ben